Ingsun iki arep perjalanan becek. Becek ning dulur Ingsun kang saiki nikah lur. Becek iku perlu lur. Becek iku krana mau ngrekataan seduluran. Nyane maksude Riko iku tetep heng mati obore gitu-gitu. Soale Riko perlu. Aja sampe Riko iki anggap becek biasane untung rugi kau dia gang, ya tapi aslinya yo gitu pisan, kadung istilah, ku koncoan, dulur, yo gitu ku mau lur, maksudnya Riko iki becek, yang ku feedback ke bali ke uang ku jelas songkan, gua sing becek neng Riko, gitu kau, kadung konco, kadung dulur, pasti nih Riko harus becek, mosok saya wis duwe undangan, Riko yang becek kelendai ya. Mianin besok Riko ono pan-pan yo dulur iku kaget, konco iku kaget soale menuso iki podo ben ambi uang ha menuso ya uang yo menuso iki jadi kayak maksudnya butuh ambil lainnya lur gitu kau maksudnya saling membantu ono pan-pan iku kudu podo-podo kaget hing bisa rib dewek iku lur tapi iki lur mulai mau isun kan ngocos dia kan iki isun ambi hang duwe channel iki lur iki wong iki wis terkenal lur mulai ning Lombok pengalaman iku wis jos lur arane sapa Raden Mas sapa kae Cabagus Raden Mas Cabagus Raden Mas Cabagus nama kerennya sapa kerennya ya Cabagus iku. Oh Cabagus iku iki pengalamane wakil lur wis pernah panben dilakoni lur panben dilakoni lur panben dilakoni wong lanang memang kudu ketiga iya kan kudu berjuang lho acake rada bokaken lho miane roh iki pemirsa iki miane roh iki sapa iki ah gitu kok meskipun lunyu tetap di panik dak gitu kok Riko paham filosofi gitu kok lur meskipun lunyu kudu tetap di panik maksudnya Riko iku ojo sampai menyerah ambi keadaan keadaan kan di ben Riko kudu tetap berjuang lur ojo sampai Riko iku aduh wes kari soro gitu gigi karyano ake sampai hati Riko meneng ngedok yang gerak ya podo ben Riko bedau PC sing olen ndas tambah mumet tang PC sing olen ndas tambah mumet aduh Riko nyam sambia terus ning keadaan iki Riko iki selalu ngeluh bahasane keadaan Riko iki kari susah kari sulit urip iki bahaya lur wong kadung Riko sing gerak iku bahaya lur wong lanang wong urip yang memang kudu obat iki gawa kudu obat gitu iku paling manir iki calon-calon hang bakal nguripi anake wong. Iya kan? Cabe to, Cuk. Nguripi wong Riko, nguripi awak Riko ben dia sing bisa arep ngerapi anake wong, ha? Hah? Miane kepikiran anake wong. Ojo ketiku Riko kudu duwe pemikiran maju Riko iki. Maju lan ojo kalah ambi keadaan. Mas yo lunyu jam. Mas yo lunyu Cabe Agus kudu tetep di dipenek embo walaupun iku embo megawe ning plat nomor kan Riko tahu kan oh perjuangan Riko ning plat nomor iku yo ketiga iku ono pengalaman iku ono Riko belajar ning kono iku terus Riko iki pan maning Riko ang tau Cak Bagus terangno dulur-dulur iki sing ngero wawasane Riko nyopir ambi wong watu kebur ojo jambi nyopir ambi wong kalau dimilu wong Riko kan plat nomor itu jadi owner pisan kan? Oh, iya kan jadi owner megae ambi uang yo tahu megae dhewek kang berusaha jadi ibarate owner yo tahu pemilik perusahaan walaupun cilik-cilikan kan ketika tahu dodol durian tahu pisan lur dodol durian geliar lemek tahu kan yo pinggir lapangan Mas yo lunyu tetep dipenek ya Allah terus tahu jadi pokoknya kaliane wakeh profesi ini pernah dilakoni cuma sampai bingung dewek cuma mau iki kon nerangaan sing cukup bagi video iki ono kira-kira nih cerita iki sampai pirang-pirangane jam soalnya pengalamane wakeh lor wong lanang kudu akeh pengalaman pengalamane miane sing jari-jari kok lor kok tau mikir iki tau jari iku sing enak kok ya sing bisa lor yo sing dilakoni dewek tapi aku sih kan wis ngelakoni dewek kan ketiga wis nglakoni hang iki Cabe Agus sih masih yo ketiki
bisa bahasa Jepang gitu. Iya kan, cabai aku sih iya. Jepang di Jepang ulone bomo apa wetane jelun? Ulone songgon. Ulone songgon, cabai aku sih kan wawasan gue cabai aku sih. Wawasan bisa belajar tentang berbagai macam bahasa iku. Cuma aja sampai lali ning basane awak dhewe. Kan ketiga masih kok basane awak dhewe iki using. Yo iku kan kudu dijogo lur, tapi mari diku riko kaya belajar basa liyane yo kudu bisa nae riko pas picis riko iku kena ngitung riko arep melencer ning dindai. Daripada nganggo gaet kan mendingan ngomong secara langsung yo, menghemat energi, menau energi ning materi picis iku lan ambil nampi wawasan iku mau, pengetahuan ngono iku mau. Nah, kita ngelancar ning Prancis bisa bahasa Prancis yo. Ngelancar ning Jepang wis bisa bahasa Jepang. Dadi wong kang kudu multi talent iku bisa sekabehane, terutama bagi wong lanang-lanang koyo riko bisa nih, guys. Ojo sampai hang mau inget-ingetan riko temenan ya. Ojo sampai kalah kabeh keadaan. Kadung riko kalah kabeh keadaan, isine riko iku ngarai iku ning negatif tok. Ya tak sing cabe gus ha. Contohe kan akeh lur, ana kang bisa sampai stres. Bisa kan krana kepikiran stres bisa kan? Ana kang sampai bunuh diri ha. Gelem riko ketika kebunuh diri. Bunuh diri ki gampang nemen riko. Tuku begon untalen ta pasta kleken akodan atau wit akeh kon rencoga, edam rencoga. Ya bisa. Silep-silepan dias ketika iku ya bisa. Belok ya, kok lurus. Ah, ya lur iki sampe lali trono desa ngiri benes, belok ben iki kae ning acara nikahane dulur isun. Dadi ning nikahan iku mau ya pentinge